Bismillahirrahmanirrahim. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa inni khiftul mawaliya wa inni lan sa'tamani ingsun iku khiftu iku nguatiraken sapa ingsun al mawaliya ing pira-pira wonten sing maknane kerabat, maknane asline saking inggih punika saking wala yuwali, maknane apa? Nguasa apa ngasihi utawa pira-pira kerabat kaula alladzina rupane wong akeh yaluni kang nyandingi sapa si alladzina ning ingsun finnasabi ing dalam nasab. Contone kabanil ami kaya pira-pira anak lanange paman. Miwara isongko mburi ingsun e ba'da mati in dalam sa'wuse mati ingsun nguatiraken alat dini ingatasi agomo. Nguatiraken nopo ayyuda ya'uhu ing yenton niak-niakaken sopo si alladzina utawa al-mawali hu ing ad-din. Jadi kekhawatirannya, khawatir mereka menyia-nyiakan agomo. Kama syahadtu hu kaya oleh nyaksani sopo insun hu kama kaya barang syahadtu kang nyaksani sopo insun utawa ningali sopo insun hu ing ma bi bani Israila in dalam bani Israil apa isine ma yang dilakukan yang dilihat oleh Nabi Zakaria inggih punika mintab dilitini songko bayani songko ganti agomo. Wakanat lan ono sopo imro'ati sopo bucu ingsun iku akiron iku wong kang gabuk la tali tukang orang ngelahirakan sopo si akhir utawa imro'ati fahabli mongko muki paring panjenengan lima rang insun milladungka aimin indika songko ngarso panjenengan waliyan ay ibnan ing putro. Anak ditakbirkan dengan wali karena maknanya wali itu satu yang mengasihi, satu yang menguasai, ini ku wali. Okay. Wali ini ku yang mengasihi, yang menguasai, yang menolong. Maka tugas anak tidak hanya untuk kemudian menjadi anak tok, tapi bagaimana menghormati wong tua, nulungi wong tua, itu termasuk anak. Maka Allah mentakbirkan ibnan dengan waliyan. Dengan apa? Waliyan. Yarisuni kang maris sapa wali ning ingsun bil jazmi kelawan den waca jazm yarisni. Nek diwaca jazm jawabul amri ku dadi jawabe perintah. Kok perintah? Nggih hab niku kan perintah. Yo. Nek to mriki tapi amr bi makna doa. Wa birrafilan kelawan diwaca rafa. Sifatun iku dadi sifat iku sifatu walian dadi sifat lafal walian. Iku sifatu walian dadi sifat lafal walian. Qiraah kita hafaz an asim boten yarisni tapi yarisuni. Napa? Yarisuni. Wa yaris bil wajah ini kelan wajah lurun. Napa wajah lurun inggih punika jazm lan rafa. Tetep qiraah kita wa yarisu. Lan maris sapa wali min ali yaquba songko keluargane Yakub. Sinten Yakub menika jadi napa niku rupane mbah ingsun
maris al ilma ing ilmu warisuni warosaya risuniku mutaaddi. Tapi maf'ule mboten dipun sebut teng Quran. Maknani napa niku? Maf'ul itu bukan kalimat pokok. Kalimat pokok niku namung mubtada khobar fi'il fa'il naibul fa'il. Maf'ul niku sanes pokok. Nggih. Mboten umdah. Mboten umdah. Dadi musnad ilaih niku napa musnad ilaih? Ya mubtada khobar. Salan sak taurunane termasuk isim kanan niku nggih musnad ilaih. Gampangane bahasa soro bahasa Indonesia sampeyan tau belajar bahasa subjek predikat. Kalimah jumlah itu susunan, itu harus menikri subjek predikat. Subjek dalam nahwu itu diwakili oleh fa'il, naibul fa'il, mubtada. Predikat diwakili oleh khobar utawa fi'il. Yang lain itu mboten kalimat umdah tapi nggih kufar. Otomatis bisa dibuang. Bisa dibuang. Mulai tentang beriki. Maris nopo al ilma ing ilmu wan nubuwatalan kenabian. Waja'al hulan mungkin datusakan panjenengan hu ing walian robbi hi pengiran ingsun radiyan ay mardiyan tegesi wong kang ten ridani indaka ing dalam sanding panjenengan. Kala dawuh sapa Allah taala fi ijabati talabihi ing dalam nyembadani penuprihi Nabi Zakaria. Nuprih al ilma jaluk nuprih meminta al ibna ing anak. Ya Zakaria inna nubashshiruka bi nupri ijabati talabi indalam nupri anapa indalam ngenyembadani penupri Nabi Zakaria al-ibna ing anak. Walhasila lan perkoro kang hasil bihi kelawan napa niku wal hasila lan perkara kang napa niku kang ngasilaken bihi kelawan sebab napa niku bihi sebab anak bihi sebab napa niku anak apa rahmatuhu apa rahmati Allah wonten sekedap kang kula rotok muskil. Kauluhu awal hasilah temeriki dadi naktun lil ibni. Okay. Fi talabin dal nupri Zakaria al ibna ing ibnu wal hasilah bihi rahmatu. Nggih Kang, wonten alih jeneng, wonten wawu nggih Kang, wal hasil nggih. Wonten wawu nggih. Hah? Lah ngene dak nek diwaca. Nggih. Mulane begitu ada tulisan satu aja wis angel diwaca, kamu mesti mandeg ndak iso diterusno, dipok ndak ada kena nggih de kroso. Mboten ten wawu, wonten. Mboten ten nggih. Seketep kula ngendah. Niki sing kula boto cetakan Mesir nyar. Bismillahirrahmanirrahim. Makan timur ati. Nggih, mboten ten. Nomor ki wonten al, wonten wawu ne. Alhasila kang hasil. Mboten. Bihi kelawan anak apa rahmatuhu rahmati Allah. Nopo niku rahmati Allah yaitu anak yang bisa mewarisi kebaikan. Nek anak-anak tok iso dadi fitnah karena anak niku teng Quran niku ana
inna min auladikum wa azwajikum aduwwal lakum. Ono anak dadi musuh. Ono anak dadi musuh. Mana ndak mesti anak tok. Wonten anak dadi fitnah, wonten dadi anak dadi qurrata ayun. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata. Jadi ono telu teng Quran iki. Ono anak dadi musuh, ono anak dadi ujian, ono dadi qurratul ayun. Maka teng mriki disifati alhasil bihi rahmatuhu. Napa yang dihasilkan yaitu mewarisi yarisuni wa yarisu min ali Yakub. Tidak sekedar anak. Bukan sekedar anak. Napa oleh nyembadani Allah ya Zakaria hi Zakaria inna sak temene ingsun iku nubasyiruka iku awih bebungah sapa ingsun ka insiro bi gulamin kelawan bocah lanang. Yarisu kang maris sapa si gulam kama sa'al ta kaya oleh njaluk sapa sira. Migula menismu ismu hukang utawi jenenge gulam iku Yahya Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia kang urang dadekaken sapa ingsun lahu kaduwe si napa niku. Lam naj'al lahu min qablu samia lahu kaduwe Zakaria min qablu in dalam sak durunge Yahya kasamian ai musamma tegese perkara napa niku perkara kang jenengi. Dan jenengi bi Yahya kelawan Yahya. Samian niku wajane fa'ilun tapi bi makna ismi maf'ulin ai musamma anak kang jenengi bi Yahya kelawan Yahya. Pun hei Zakaria kowe tak bungahno kari arek lanang jenenge Yahya sadurunge ndak ono iku. Jeneng Yahya iku. Qala rabbi dawuh sapa Nabi Zakaria Rabbi do pengeren insun ka anna ai kaifa khaliqa ya apa ya kunu ana iku likatu insun apa gulamun anak lanang wa kanat nan bis ana apa imraati sapa bojo insun iku akhiron iku gabuk wa qad balagtu lan yakti teman-teman wis temeka sapa insun lan teman-teman wis temeka sapa insun minal kibari sangka napa niku bismillahirrahmanirrahim minal ibari sangka tuwa itian ing banget tuwa itian ing banget tuwa min ata sangka lafal ata bismillahirrahmanirrahim min ata bi ayya bisa nota kese maknane napa niku garing atian ing garing napa maknane nihayatas sinni tegese ing katoke napa niku ta tuwa ing katoke tuwa miatan rupane napa niku menapa miatan rupane satu wa isrina lan 20 apane sanatan apane taune wa balagat lan tumeka apa imraatuhu bojone Zakaria ya napa Zakaria samanian ing 8 watis inalan 90 apane sanatan taune sing lanang umur 120 sing wedok umur 98 ngoten nggih nek sing lanang cik mungkin tapi nek sing wedok niku secara medis secara zahir wis angel umur 98 niku meteng kan. Wong wedok niku umur 50 wis angel meteng mulane nek umur 50 wis angel meteng. Bismillahirrahmanirrahim. 40 tasik mungkin. Sayyidah Khadijah niku dikarwo Kanjeng Nabi umur 50. Rata-rata menopause perempuan umur 50, menopause wis dak haid. Biasanya yang dak haid itu reproduksinya berarti berkurang. Jadi al haid tadullu alal wiladah. Ala kasratil wiladah au ala sihhatil wiladah. Haid itu menunjukkan pada napa? Pada sehatnya reproduksi. Nek ana wong wedok kok haid menunjukkan dia sehat dari sisi reproduksi, siap manak lah gampangane ngoten. Kok wong haid kok ndak wong wedok kok ndak haid niku biasa nggih reproduksinya ya ndak jane. Walaupun perawan kok perawan ndak tahu haid blas. Ojo kesenengan kowe. Wae nek arek ndak haid blas lho ndak. Senlai roh ndak kene. Medeni wong ya. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Itu ada sesuatu itu. Bismillahirrahmanirrahim.
Watas inalan apa ni? Watas inalan sangang puluh, watas inalan sangang puluh apa ni sanatan tahu ni? Wa aslu ata ono wa aslu rahman rahim wa aslu napa niku wa kusrat ata tahfifan wa aslu napa ni wa aslu itiyan ata utawi lafal la wa aslu itiyin utawi asale lafal itiyin iku utuwun iku lafal utuwun wa kusrat lan den kasra apa ata uta tahfifan krono mayaraken wa kulibat lan den kula niku nek iklal niku bingung wa kusrat moro-moro nek ditakoni dilanjutno bingung yo. Waku syarat atau takfifan tak takoni. Laupo kok dikasroh barang? Tidak sen jawab. Itu ilal. Mulanya ilal tidak usah teman-teman ni, tapi iso. Bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman ni gue repot. Derek repot. Moro-moro waku syarat. Bismillahirrahmanirrahim. Waku syarat. Asalnya ati itian itu utuun. Lo kok moro-moro dikasroh gue ya opo ceritane? Lit takfif. Krono nabo. Krono. Enteng akan, wong Jawa ya ra kenal kok, mau utuwun kak seku enteng banget, enteng banget. Kok dadak yarmi apa disukun krono lisikol, ndak yarmi enteng, enteng wafat, enteng. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi yo jadi wajah yarmi yo kertoro goblok, Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten bismillahirrahmanirrahim wa qulibalan ten ganti opal wa ulakang pertama dibanti ya an ing ya apa oh ya jelas limunasabatil kasrah di krono mantesi kasrah terus wasaniyatulan ten ganti apa napa wawu kang kedua ya an ing ya litudghama fi supaya ten idghamakan fiha in dalam ya apa al ya uya qala al amru kadalik wallahu ta'ala bisyabah.